Jadi pada tanggal 22 April, sing rencana berangkatnya tanggal Selangkung, nggih. Tanggal kalendikur April menika visa 130 jamaah kita sedaya menika sing dereng medal 16. Halo. Nggih, sepuh ketoke teng asline nom. Sedaya mawon Pak Haji Rasyadi, Pak Haji. Barifno, Bu Hintika, Mbah Tajab, Masya Allah. Umroh teng wolu meli terus niku. Teng wolu derek kula. Teng wolu. Dijengken bagi derek Bahi. Sedaya mawon ingkang kula mulyakaken wonten Profesor Dr. Atabik, Dr. calon Profesor Solahuddin. Lan sedaya para kiai, para binyai, sesepuh bin sesepuh, hadirin hadirat yang berbahagia. Khususipun jamaah umrah Babus Salam An-Nahdiyah, saya berikan apresiasi yang setinggi-tingginya kagem panjenengan sedaya ingkang sampun sabar mundur 10 dina. Halo. Jenengan ridho apa boten? Ada jenengan ridho niku sangune jenengan gacune jenengan supaya umroh iki mabrur makbulah, amin. Para bapak para ibu ingkang kula mulyakaken, sekaligus kula memberikan penjelasan. Jadi pada tanggal 22 April sing rencana berangkatnya tanggal Selangkung, nggih. Tanggal kalendikur April menika visa 130 jamaah kita sedaya menika sing dereng medal 16. Sing 16 niku ternyata ana suami istri sing terpisah. Ana sing berangkat, ana sing ora. Akhirnya kita putuskan wis ngenteni ngati 16 metu kabeh. Nek iso berangkat akhir April, nek ora iso ya wis awal-awal Mei ra popo. Dan singkat cerita, pun kita putuskan ngaten berangkat tanggal 5 Mei. Jadi tanggal 5 Mei kita putuskan seperti itu. Ternyata tanggal 13 sore visane metu kabeh. Jadi wis kadung ditunda 10 dina. Ya menteri kok malah. Iki bagian saka resiko. Mergo napa? Mergo Saudi tahun ini niku wonten pembatasan visa. Sing asale sak Indonesia niku dipunsukani visa semene sak dunya semono, niki sak Indonesia semene diku sak dunya semono kabeh. Jadi akhirnya oyok-oyokan visa. Alhamdulillah kita sedaya saged angsal visa 130. Sementara kata travel sing namung wong 20 ana sing ora metu pira, bahkan wonten sing boten medal sedaya visanipun. Mereka alhamdulillah travel kita dari Belanda berjuang sekuat tenaga mati-matian saestu sehingga visa saged medal di tanggal 23 sonten menika. Alhamdulillah. Para ibu, para bapak ingkang kula mulyakaken, ingkang kaping kalih perjalanan kita menika semula lewat Surabaya nganggih Lion. Pesawat Lion. Pesawat sing rodok sempit. Niki sing kuwaling kebenjan niki, niki Pak Haji Rasyadi. Bocor sak pol-pole niki. Mergo napa? Mergo sidane mboten lewat Surabaya Lion Air, Lion Air, tapi lewat Jakarta nganggih Garuda. Bhinneka Tunggal Ika. Wangsul ngegi Saudia, wah jembar lungguane. Niki panjang nggih barokah segede-gede ini bu. Siapa gede-gede ini bu? Barokah di alhamdulillah. Tapi di lewat Jakarta, rapopo lewat Jakarta. Saya santai mawon lungo dianggap wisata tekan Jakarta. Kendiri pun bapak bapak berangkat pun insya Allah bincang-bincang jam 9:15 niku take off. Take off niku mabur. Mboten nggih. Kondhiripun benjing tanggal 17 sonten. Dados dugi lasem sekitar tanggal 18 enjang. Makin kita kontak-kontakan mila para keluarga, para jamaah ingkang berangkat monggo ngebetaken keluarganipun dateng grup supaya gak kakean takok. Dadi ngerti perkembangannya. Ibuku ning ndi sakit lagi ning Uhud, lagi ning ndi persa.
Moga dipun lebetaken sedaya dene grup boten napa-napa, kathah boten napa-napa. Supados meriah rame. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, sugeng rawuh Kiai Imam Sofwan. Alhamdulillah pesawat kita menika mboten pesawat reguler. Pesawat reguler niku pesawat penumpang biasa niku mboten, tapi pesawat charter. Halo. Puhin. Pesawat charter. Nyarter pesawat. Dadi jenengan iki jos niku nyarter pesawat. Tapi karo jamaah liyane. Mboten mriki to. Wonten beberapa travel, mboten namung travel mriki, tapi travel mriki sing terbanyak kraton 130. Yang terbanyak. Jadi mungkin niku nek teng mriku teng pesawat warnane biru. Berarti travel mriki. Mboten mawon. Mila para ibu bapak yang penting seragam menika panjenengan selalu pakai di hari-hari, di kegiatan-kegiatan yang harus memakai seragam. Misalipun ketika ziarah mungkin diberiko kronton yang buatin ngoton simunan pak yang semuanya kata ini simunan ini orang ngaku seragam kalau butuh seragam nopo niku kudune, nopo niku kambine, nopo niku serere ngoton ya, sing supaya sok wajar kita, oh iku bagus salam iku. Selanjutnya ibu bapak yang kula muliakan, karena kita menika datang luar negeri, paspor, niki sedaya pun iku nggih, men store paspor nggih. Paspor menika nyawane kula panjenengan teng luar negeri niku paspor. Keranten paspor niku bahaya nek digawa dhewe paspor dipun bebal travel sampean mengki genti nganggo eblek. Ngertos eblek? Kalung sing ana datane nomor paspore, ana nomor ana hotel, nopo-nopo niku diberiku. Maksude teng mriku ana nomor telepone, ana jeneng hotel, wonten jeneng wonge sing menjadi kontake. Umpamane naudzubillah kita tidak berharap. Umpamane ana sing tetep kesasar, nggih? Ana sing tetep kesasar, cukup kartu sing jenengan nggo kalung niku dudono satpam cek polisi cek nopo. Aku di city. Ora sebesar kok. Saya ini ngoten mawon mungkin ini diterno dikene hotel. Nah niku pentinge kartu niku wau. Niku adalah pengganti paspor, sementara paspor adalah nyawane kita di luar negeri. Ilang paspore ora iso mulai. Dan selanjutnya ibu bapak yang kula muliakan, kita berangkat saking mriki niki mungkin sholat asar di perjalanan ya, sholat asar di perjalanan. Selama perjalanan para ibu para bapak perhatian, halo selama perjalanan sholat-sholat yang bisa kita jamak semua, sepakat. Sholat ingkang saged dipun qasar sedaya, sepakat? Sepakat. Tujuane minta kesepakatan ngeten iki supaya engko iku nek kula sampean ana sing telat, Abah Fauzi wis ngimami Allahu Akbar mriki kula jenengan telat kan gak ero apa Fauzi iki sholate qasar apa gak. Nek kita sampun sepakat berarti yakin Abah Fauzi iki qasar. Kita kan makmum Allahu Akbar. Niki pendapat sing ora ana suloyo antara satu dengan yang lain. Kita butuh pendapat-pendapat yang tanpa ada perbedaan pendapat yang semua ulama sepakat. Ngerti nggih? Hari iki kudu dipun sepakati, nek kita men sepakat mungkin jenengan telat-telat lah, sing penting agar makmum niku apa Fauzi makmum di jamaah sanese berarti kosong. Sholat zuhur rong rakaat, asar rong rakaat. Jamak. Ngerti nggih? Pun, arep nang situ. Oh, baik. Pun. Maradi, mboten derek maradi. Nggih. Para rawuh yang kula mulyakaken, ngaten mawon pun, mboten usah dangu-dangu. Mungkin semua mungkin gini, bis niki bisipun 3. Jamaah kita 130 sing berangkat saking Lasem suwidak 5. Nggih. Saking Surabaya 17, saking Jogja 10, saking Banyuwangi 38. Totale 130.
niki mungkin jenengan mulai saking mriki jane kok kersa ngoten nggih diterno ati tekan Jakarta nganggo wih kata niku aku patwal wing saking mriki ngantos tekan tol Semarang soalnya nek tol marang Jakarta wis tol ya ora buku ora buta ngoten nggih sakjane saking kepolisian nawani jenengan dikawal tekan Jakarta polisi kulah nental gak ada apa-apa dikawal ngoten lho nggih mohon pokoknya ini istimewa kaya Prabowo kaya Gibran wah sekali-kali sah dikawal nganggung wik seolah asem ngatas demikian pun Semarang pun berkata mawon dengan sakit kulaturakan mugi-mugi kita sedaya sing berangkat dipun paringi umroh mabrurah umroh makbulah amin Allahumma amin. Wakatan, wallahul muwaffiq ila al-muttariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.